وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa jami'in al-anbiya wal mursalin wa man tabi'ahum bi jami'i tabi'in wa tabi'in wa man kana bi ihsanin ila yawmil qiyamah wa ashhadu an la salihin wa musannifin wa subhanahu wa ta'ala jadidin khususan man habiba man wa man syar'a wa man ويوم الحسن الشري ومن بمن سر من توفي ومن غدر ومن أجل الأبد وإلى جميع الأولياء خذنا شمد الغادر لمن يرحل عنه خذنا شمد نتناشى ونصنصر ونفيس بمسكن كلهم ونأخذ وخصوصا إلى شيخ المد ونأخذ نشرين الشرع وإلى جميع مشايخنا من شيخ مشايخنا من سادة تلميذاتنا وأزواجهم وأولادهم وذريتهم وأصولهم وفروسهم إليهم ولجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وأعمامنا وأخواننا وأولادنا ورسولنا وفرعنا ومتساقينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى جميع من حضر في مجلس هذا يوم نصر المسلم ونخص خصوصا جميع قلب المسلمين استودع كتابنا كما نتبرنا تسوسا وكيلتي برمسيان برمكنا ونخص خصوصا إلى جميع إخواننا المسلمين أخرج خصوصا من إندونيسيا ومنحة مبرورا وسعي مشكورا وذنبا مغفورا وجلدا مغفورا ونخص خصوصا إلى جميع إخواننا المسلمين في غزة وفي فلسطين وفي سوريا وفي يمن وفي لبنان وفي إيران وفي كل مكان وزمان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ayatihi wa amatana bi asrarihi wa a'adha alaina min barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Faqalu monggo kita sing hubungane kali materi problem.
tentang keikhlasan sing sempurna. Faqalu mengkodawakan sopola inna awala ma yatajalla lil abdi idha ishtaghala bidzikri yaitu tauhidul fi'li lillahi ta'ala wa tauhidul maliki lillahi ta'ala wa tauhidul wujudi lillahi ta'ala fa idza tajalla lahu tauhidul fi'li lillah kharaja kashfan wa yaqinan an syuhudi qawlil fi'li lahu wa kharaja bihi aidan an talabi thawabi alaihi wa anil kibri wal ujbi wal riya'i wa dakhala fi qada'il ikhlas al-kamil faham. Kalau ben diterangkan dile tiyang sing sampun sempurna keikhlasan niku boten butuhaken efek samping saking zikir. Mergo salah satu efek samping dari zikir niki efek samping sing sae niku saged kasyaf utawa saged fatah, saged kebukae perkara-perkara sing dereng dimangertosi. Napa niku perkara gaib, napa niku bedhek nasibe wong, napa niku bedhek umure wong enten. Tiyang niku sing sampe pikantuk peparing sanging Allah saged bedhek umure wong. Iki matine dina iki enten. Niku mboten anugrah, niku coba niku. Aja dikira penak. Jadi kira penak iso bedhek umure wong akhire ngerti wong sakmene niku coba. Nah, mangke tiyang sing sampun sempurna keikhlasan niku mboten napa butuhaken nonton-nonton niku mawon. Nek kangge niki to seneng pikantuk nonton niku efek sampinge zikir kok iso dadi sakti. Dadi mumbul. Jenengan nate pireng crita Yai Barsesa niku. Yai Barsesa niku kan masyaallah mualim tur tekun ibadah saestu. Terus santrine niku saged santrine mawon niku nek mboten salah jumlahe 10.000 apa 1.000. Tur nek salat niku saged mumbul kabeh. Santrine durung Yai Barsesa. Nah, dilalah Yai Barsesa niku kecoba kali iblis. Enten sing iso nyaingi suwine wiritan suwine ibadah. Nek suwi-suwian ibadah menungso karo iblis kalah adu. Mergo iblis niku pun ibadah jauh saderenge Nabi Allah Adam diciptakaken. Senior wis masalah wiritan, masalah ibadah luwih senioran iblis. Dadi tiyang sing ibadahe napa kuwata menteng niku mboten gumunaken kangge iblis karena iblis luwih sing digumunaken niku keikhlasan. Nah niku sing angel niku mukhlisina lahud din. Takbiran ya disebut. Niku sing angel niku. Nanti yang sing sampun keikhlasanipun sempurna niku pun boten butuhaken perkara-perkara sing efek samping ngoten niku. Sing engko manfaate iso mumbul, iso gedhe umure wong, iso ngerti perkara kan wis gak butuhaken karena piyambake namung sing dieling-eling namung Allah tok. Piyambake seluruh kehidupane dicurahkan kangge ngabekti ibadah dumateng Allah. Aku pokoke ibadah nuruti perintahe Allah, ninggal larangane Allah titik. Mbok iso ngene ora penting kanggone piyambake. Sing penting kanggone piyambake ini iso nglakoni ibadah. Makane enten tiyang sampai senenge ibadah teng Allah. Niku dikandani malaikat dikei bocoran meneh sampean mlebu swarga. Terus yang ditakokno niku apa nang swarga aku iso salat. Padahal wong lek wis mlebu swarga niku mboten enten tuntunan mboten enten perintah salat.
Wis bebas-bebas. Aja swarga, nang kuburan wis ora oleh salat. Wis gak iso salat iki kan. Perintah salat ku nek wong jek duwe nyawa, wis mlebu alam barzakh, mlebu kuburan wis mboten enten perintah salat. Tapi tiyang niki saking pingine mengabdikan dirinya dumateng Allah, senajan to mangke teng surga pingine tetep iso salat, pingin tetep iso ibadah. Nah, keikhlasan sing sempurna boten butuhaken perkara-perkara liyane Allah. Hal-hal sing menakjubkan ngoten niku boten penting kangge piyambak. Kenging napa? Nggih, karena tiyang sing sampun sempurna iku sing ditingali, sing dirasakno mung ana Allah. Dhewe ningali napa mawon sing ketingal Allah, ningali tembok sing ketingal Allah. Bukan berarti Allah kok tembok, betul ya, pun salah juga. Maksudnya ndelok tembok iki tembok. Contohnya iki tembok. Tembok iku digawe wong, digawe tukang, digawe kuli. Kuli tukang sing nyiptakno Allah. Jadi apa-apa ndelok napa-napa ten Allah. Belajar oleh ilmu niku sing maringi hidayah saka Allah. Bahkan ningali hewan sing najis kaya ampun temen wasu napa celeng niku tetep sing ditingali niku niki ciptaane Allah. Dadi ujunge mesti ten Allah. Ningali napa mawon ujunge ten Allah. Sehingga ningali perbuatan aku iso salat sing ngobahno Allah. Dadi gak rumangsa salat. Gak rumangsa lakoni napa-napa. Piyambake pokoke sing digetok sing dirasa niku namung Allah. Apa mawon kita tidak sakit ngerasa. Nyekel duit kita kan enten beda nih, nyekel duit kan gak nyekel duit kan enak beda nih, rasanya beda. Tanggal nom-noman nyekel duit itu guyang guyu. Lewat warung sing rego 7.000 8.000 wis bayang. Pengine sing larang-larang. Tapi tiyang iku nek wis keikhlasannya sempurna, nyekel duit ora ono beda. Guru kula lek nyontone napa iso kaya ngoten niku. Conto arek cilik. Arek cilik nyekel duit tetep iso guyu. Bocah bayi kok. Bocah bayi ku nyekel duit, angger pokoke kabeh kebutuhane wis dicukupi, mangan wis warak, mimik susune ibuke wis warak, wis biar guyu. Ora butuh sepeda motor, ora butuh mikir cicilan macam-macam. Tiyang sing keikhlasannya sempurna iku koyo-koyo dadi fitrahe bayi. Mungkin wis gak butuh apa-apa, namung butuh bayi niku ngapunten nggih. Nek kiai kula ngaprak, niki kula mboten saged nerangno dhewe mboten saged. Kula kudu nyontoh guru kula. Makane contoh-contoh niki kula pekantuk saking guru. Bayi niku diombulno. Mboten mungkin gocekan. Mergo bayi diumbulno niku kumandel percaya nek dhek diumbul bakal dicekel karo bapane. Lah ngoten. Gak mungkin rujukan ojo aku dimo. Lah wong sing ikhlas niku cul-culan saestu. Nyekel dhuwit ra nyekel dhuwit aku tetep dadi kawulane. Wentek murid. Niku tiyang sing sempurna. Sehingga piyambak tiyang sing saged sempurna ikhlas iku siji ya dhek gak ngarep-ngarep swarga ganjaran. Tur ten atine mboten nenten kepikiran rasa ujub, pamer, hasud, mboten nenten. Mergo lha lapo aku kok pamer wong iki lho sing nglakokno lho Guru kula nyontono malih deloken wayang sing dicekel dalan. Wayang sing dicekel dalan ku arep-arepno nggih, enten sing dadi lakon. Wis jenengan sing paling apal jenengan apa lah sing 5 niku Pak napa sing 5 niku jenenge apa? Pandhawa 5, gua gagah terus karo musuhe nggih kan. Iku bar diringkesi dalan dilebokno kotak dadi siji, meneng cep. Padahal nang panggung koyokane padu ra karo-karuan. Terus buncal-buncal karo dalang iki. Tapi diringkesi tek dilebokno manut wis. Ra ono. Nah,
Manungsa iku kaya wayang sing dicekel dadak. Lah dalange Allah. Mbok diuncit-uncitno, mbok dilebokno kotak bareng karo musuhe ora masalah. Wong sing nyekel Allah. Tiyang lek wis rumangsa kaya ngono iku wis gak duwe kepinginan. Kepikiran swarga ganjaran mboten enten, Pak. Dek dikandani nek jamaah 17 ora ngono. Dek anane salat jamaah bukan karena nguber 17. Mergo pancen Allah merintah wong nek salat kongkon jamaah. Titik wis. Mrambayangne dek. Tiyang salat teng Masjidil Haram, saestu ganjarane sampai 100.000 salatan. Dek iso salat ora mikir. Bahkan enten tiyang niku mari budal haji utawa umroh. Niku takon teng Pak Yai, pancen nggih wong awam. Pak Yai terus nek salat teng Masjidil Haram niku sak salatan padha kaya 100.000 salatan. Napa leres? Nggih. Kula pun teng salat teng Masjidil Haram ping sedasa. Berarti sak umur urip iki wis kula mboten perlu nglakoni salat. Mergo kula wis susuk wis. Oh dipikir hitung-hitungan matematika. Nah, lek tiyang Mesih ikhlas ora ono hitungan matematika rek. Ojo kepingin, kepikiran ae mboten enten. Nah niku tiyang sing ikhlas sempurna. Oh. Sakniki manfaate. Nah, kita niku wong awam. Dikandani tentang keikhlasan sempurna iku angel, Pak. Takoni jiku angel kita niku nglakoni keikhlasan sempurna kaya kita bahkan terus guru kula. Bayangno posisi niku mawon dereng saged. Mosok sing kadang tasih enten ketidakpercayaan atau keiskalan tenggene manah kita piyambake. Kaya ora mungkin ana wong iku gak ono bedane rasane nyekel dhuwit karo nyekel dhuwit. Mosok sih mesti beda to. Nyekel dhuwit kan enak. Ra nyekel dhuwit susah. Nah, gitu mergo wis kulino karo donya masalah. Tapi nek wong ikhlas sempurna. Nah, kita niku butuh dimotivasi, butuh disuruh. Tapi sepindah malih mangke motivasi niki, surungan niki mboten angsal didamel tujuan. Nah niki. Kita pikantuk nek secara awal nggih, wong pemula-pemula wong awam kados kita. Pengin iso ajeg anggene wiritan. Pengin iso ajeg anggene ibadah. Niki memang secara spesifik nyebut zikir, tapi mangke secara umum saged dinisbataken dikiasaken dianalogikaken kali ibadah liyane. Tiyang pengin iso ngibadah kanthi sempurna kanthi tiyang niku butuh surungan, butuh dorongan. Tapi jenenge dorongan niku ana nang mburi. Tujuan iku enak-enak. Nah, maka aja sampai dorongan iki terus berubah dadi pengarep, berubah dadi tujuan. Disurung oleh tapi aja sampai surungan dadi nang. Nah, contoh apa niki? Dikeken ngatano zikir make manfaatin apa? Siji, fafham wa aktsir min dzikrillah taala, ngakehno sira saking zikir Allah taala. Mergo napa fa inna bihi tanzilur rahmah. Siji, tiyang lek ngatano zikir niku ngedukno rahmat. Rahmate Allah mudhun. Rahmat niku bentuke kuwat sanget, ora iso diitung. Kesehatan ya rahmat. Nggih. Ketentraman ati rahmat. Keluarga sakinah mawaddah warahmah rahmat. Anak soleh-soleh kan rahmat macam-macam. Dadi rahmat itu mboten namung rupa bondo dunya. Rahmat itu kasih sayangi Allah. Bahkan tiyang nek wis kumandhel rahmati Allah, dicoba dikei penyakit atau dikei kecelakaan, niku tasik nganggep piyambake diparingi rahmati Allah. Mergo napa? Nek aku pas dikei napa niku rahmat rupa sing enak-enak. Contohnya sehat, contohnya duit macam-macam. Iku aku malah lali karo Allah. Tapi nek dikei rahmat rupa belai, malah aku iso luwih eling nang Allah. Nah, niku nek pun sampai dumugi niku luar biasa. Siji ngedukno rahmat. Napa dalile? Li hadits Tabarani. Maka enten hadis Imam Tabarani. La yaqudu qaumun yadhkuruna Allah ta'ala illa hafathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa dzikruhumullah ta'ala fi wa dzakarahumullah ta'ala fi man 'inda. Tiyang niku nek urung wiritan
atau zikiran khususe. Tapi ini disebut secara jamak berarti jamaah. Wiridan bersolat termasuk, wiridan rotipan termasuk, zikir tahlil yasin termasuk, zikir istighosah ya termasuk majelis ilmu ya termasuk. Tiyang niku nek purun ndugeni dadi peserta tenggene majelis-majelis zikir kaya niku niku maka janjine Allah maka bakal dituruni siji rahmat. Nomor loro diungkepi karo malaikat. Kita mboten krasa. Kita diungkepi malaikat. Nomor 3 Allah bakal nyebut-nyebut jeneng-jeneng kita sedanten. Nami-nami itu tenggene makhluk sing luwih mulya timbang kita. Gini ku malah malaikat. Kalau delok senajan to wonge ngapunten tani sorene tani jibrat karo kandang bengine cek gelem ngaji niku dibanggakno pengersane malaikat. Wa qalu awwalu ma tanzilur rahmah ala majalisi dzikri fa lajeng wa'lam anna bi dzikrillah ta'ala yazulul gham. Nomor kali manfaate zikir napa ngilangi susah al waqi' linnasi fi hadid susah mergo urip dunya. Susah niku enten kali. Enten susah kali perkara sing wis lewat. Enten susah perkara sing katene teko. Nek ten Quran susah perkara sing wis liwat niku namine hazan. Le susah utawa wedi kuwatir perkara sing badene ndugi niku namine khauf. Makane tiang-tiang sing mukmin sing sejati sing pun cedhak kali Allah niku fala khaufun alaihim wala hum ya. Sing badhe teko ya ora wedi, sing wis liwat ya ora susah. Dadi uripe tenan. Mergo napa? Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Mergo zikir niku. Nah, contohnya tiang susah sing wis lewat. Susah sing lewat niku mungkin ngapunten. Iso babagan masalah dulu. Biyen bapak ibu niku wong susah ora penak. Pancen nasibe gak tepat. Bapak oleh ibumu biyen kecelakaan. Dadi sing wis liwat itu dibahas. Rasane mboten enten syukur. Makane anakmu dadi ndablek mergo awak dhewe iki biyen kasuse kecelakaan. Sing wis lewat niku disesali. Sing badhe teko ya diwedeni. Engko gege anake awak dhewe niru awak dhewe. Akhire sing wis lewat ya susah, sing kate teko ya susah. Kok anake awak dhewe opo nek gak nyambut gawe piye? Nek gak mangan ya opo. Nah niku tiyang nek wis mukmin mboten bakal ngoten niku. Sing wis lewat ya mboten digetuni. Mergo niku wis takdir pestene saking Allah. Mboten saged dirubah. Sing badhe dugi yo gak diwedeni. Bah engko teko apa, bah engko keadaane apa wis pokoke aku jek dadi kawulane. Nah, dengan zikir niku mboten susah. Karena napa? Tiyang niku sebabe susah terus Gus Dur. Niku lak mergo mikirno masalahe. Mikirno masalah. Terus Gus Dur enak Gus Dur pancen kan jargone kan gitu aja kok repot. Koyo ane ngremehno donya pancen Gus Dur waline Allah sing ngremehno donya. Sampai Gus Dur dawuhaken. Kula susah Gus, susah masalah. Niki perkara niki angel. Nah, lek angel gak usah dipikir. Angel. Oh, niki enten perkara sing gampang. Nah, lek wis gampang ya wis ora usah dipikir, gampang. Berarti perkara angel yo gak dipikir, perkara gampang yo gak dipikir. Mergo sing garana kita susah mergo mikir masalahe. Apa terus nek kita mikir masalahe dadi mari? Mboten. Enten tiyang ngapunten. Wayahe bayar anake ditelepon karo gurune. SPP niku wayahe bayar, pengurusé nelpon. Niku wayahe pondok wayahe bayar, lek gak sampean gak bayar ngene-ngene. Kita susah. Rondi kan iki ngedol apa maneh iki? Bapakmu jek duwe apa? Sawahe jek ono ta. Oh, sawahe marang tuwa kabeh didol.
Kita susah mergo masalahe dipikir. Nek umpama masalah gak dipikir ya masalah kan kudune dilaksanakno, dilakoni. Nek dipikir nemen-nemen ya akhirnya susah. Nek enak yo dibayar, ra enak berarti gak dibayar. Makanya tiang Masya Allah, enten tiang niku fakir miskin nemen. Sing tenggene Quran sebutane napa nggih? Mahrumun. Mahrumun itu wong susah, miskin tapi ra gelem njaluk. Ra gelem njaluk. Mergo nek wong njaluk berarti wis ketok susah dhewe. Wis pengen bantuane wong liya. Nek dikeki dhek gelem nampani, tapi nek njaluk mau, iku tok. Wong miskin sing jaga harga diri. Jadi bener dheweke miskin, kekurangan tapi ra gelem njaluk. Nek dikeki tampani. Niku sing apik. Niku nomor kali. Fa innal ham wal gham fiha innama huwa biqadril ghafla anillahi ta'ala. Temriki disebutaken kenapa tiang susah? Mergo ukuran laline karo Allah. Semakin kita mikir dunya, semakin lali karo Allah. Dunya karo Allah niku mboten iso digabungno dadi siji. Nek mikir dunya mesti lali Allah, mikir Allah mesti lali dunya. Niku koyo dua kutub, mboten saged digabung. Faman arada dawa sururi lek pengen bungah terus, gak ono susahe, gak ono getune, gak ono napa gelisahe, ya fal yudawi malah dzikri ya sing langgeng oleh dzikir. Fala yalumanna al-abdu illa nafsa. Maka nek enek kawula kok susah, maka ojo nyalahno sapa-sapa, ojo maidu sapa-sapa mergo salahe dhewe, mergo wong sumpek karepe dhewe. Idza taradafat 'ala al-humum fa inna dzalika innama huwa jazaa'u bi qadri iradihi an rabbi azza wa jalla. Tiyang niku semakin lali kali Allah, semakin diparingi susah. Semakin berpaling, semakin jauh kali Allah, tambah diparingi susah. Senajan to mungkin ngapunten, kita ningali wong kok lali Allah tapi kok tambah sugih. Niku lak ketok zahire, ketok kulite. Tapi secara batin niku piyambake tambah susah, tambah akeh pikiran. Tiyang niku ngapunten nek guru kula nyontono enek. Tiyang niku nek duwe omah ukuran cilik, wis gampangane sak musala. Karo duwe omah koyo istana, iku luwih mikir pundi? Sing istana, Pak. PBB-ne piro? Ngresike piro? Ngramute piro? Bahkan enek wong duwe omah, Pak. Duwe pembantu bagian niki ngresiki suket. Ngresiki sukete omah. Bagian kono diresiki, mlaku tutuk kono wis cukul maneh wis. Dadi pembantu ora leren, koyo wong methiki teh. Dadi kene dipethiki mlaku rono tutuk kono wis cukul maneh, muter gak karuan. Tapi terus guru-guru nek wong ndek omah, apa maneh omahe ukurane sak sajadah. Halah dikebut tok wis mari. Wis gak ate pikirin bab pembantu, mikir listrik halah laku dikebut tok beres. Nah niku tandane tiyang semakin akeh dunyane, semakin akeh pikiran. Lah tapi terus nek wis kadung diparingi dunya mosok terus di wene-weneno. Nah, pun salah paham. Kok terus mari omahe jenengan didol. Nah, kita niku duwe contoh, Pak. Kali Allah diparingi contoh. Sinten contone? Paling bener contone para nabi, para rasul. Nabi niku sing susah, sing melarat, enten mboten? Enten. Nabi Isa melarat. Kurang melarat apa Nabi Isa? Sampai griya mboten ada. Nabi Isa dijuluki Al-Masih, tiyang sing sering plesir, mlaku-mlaku. Mergo gak duwe omah. Ya leren sak nginep-nginepe. Wis toto kono suruh nginep nang kene wis mboten sowan. Wong tilem ae mboten bantalan Nabi Isa. Sing sugih ya enten. Nabi Sulaiman. Lah Nabi Sulaiman sugihne sakmono kok ora tau mikir.
Mergo sugine niku diserahno karo wong. Sing Nabi Sulaiman mung eling Allah, sing diurusi mung Allah. Makanya jenengan pirsani Nabi Sulaiman nu sugine koyo ngono. Niku kan kabeh wis diserahno karo napa jin sing ngurusi jukuki permata tengene laut sono jin. Sing bagian juku iki wis ono, wis bagiane dhewe-dhewe bisa. Ya mbek mboten ngurusi. Karek setor ngono tok ae. Nah, juragan sing pinter kan ngono, Pak. Ora usah dipikir, sing penting awakmu setor. Lah kita wis dadi juragan. Jek mikir. Lah terus apa gunane pekerja? Wis mikir ngene mergo ya siji gak percaya karo pegawe. Nomor loro wedi dibujui karo pegawe. Lah mergo kita akhirnya dadi juragan ra tambah enak, akhirnya tambah susah. Enten malah cerita lucu nih. Enten tiyang lu mancing ten gene pinggir napa laut ngoten pinggir laut. Terus enten wong ahli ekonom toko kutha. Bapak mancing di sini sudah lama. Kenapa Bapak tidak mengembangkan hobi Bapak menjadi profesi yang menjanjikan, yang menghasilkan uang? Untuk apa? Ya Bapak beli pancing yang banyak, ya. Terus mancing yang banyak, ikannya yang banyak, nanti dijual di pasar. Terus untuk apa? Ya kalau uangnya banyak nanti Bapak kan bisa beli kapal, bisa punya kolam pancing sendiri. Terus nanti untuk apa? Ya nanti kolam pancing itu akan dikelola menghasilkan uang yang banyak lagi. Lah terus kalau sudah gitu, nanti Bapak kan bisa istirahat. Lah sekarang kan saya lagi istirahat. Jadi uang golek rono kok tujuannya terakhir kok ben iso istirahat. Lah wong miskin nek istirahat bendino ya. Wong nganggur istirahat sih. Lah uang itu kerja mergo kan di penggawean. Wong nganggur wis istirahat wis. Jenengan kerja lah ngenteni istirahat. Nggih kan kula nek kantor delok jam. Sepi ini istirahat. Lah wong nganggur wis gak usah ngenteni. Wis bendinane wis nganggur wis. Nah niku tiyang niku wis pokoke nek ngurusin donya bakal semakin lali karo Allah. Nek mikirno Allah, dunia semakin dilalen. Apa berarti nek mikirno Allah terus dunia ini dadi melarat? Mboten mesti. Bahkan Allah janji tiyang niku nek semakin istighol, semakin sibuk ngurusi Allah. Ngurusi Allah niku maksudnya ngurusi syariat Allah. Perintah-perintah Allah dilaksanakno kanthi sempurna, kanthi maksimal. Sing diperintah Allah apa salat. Paling gampang kita niku ndelok teng ngene Mekah niku, Pak. Teng Mekah Madinah. Tiang Mekah Madinah niku lak tiange niku secara etos kerja elek panjenengan, Pak. Ditingali kali wong-wong sing etos kerja niku peneliti-peneliti. Secara nyambut gawe elek. Budal nyambut gawe wis kawanen. Engko jam 11.30 wis ndang nang masjid. Secara ritme kerja kan kurang apik. Kerja kan mesti jam itu. Engko mari ngono nek kape dulu dipepetno titik, istirahat titik ae terus mau ndang kerja maneh. Pengine kan ngono. Nek mriku kan lho. Bahkan kok mari zuhur wis gak gelem bali maneh nang kantor ngenteni sampai asar. Mari asar pengine gak gelem bali tambah mulih to, Mbak. Orang maghrib sampai isya dientekno nang ngene masjid. Dadi jam kerja itu sedikit sekali, tapi ternyata ya makmur-makmur. Ya ayem-ayem. Nah, berarti mboten mesti tiyang niku nek ngurusi Allah, terus dunyane kali Allah tambah digawe melarat mboten mesti. Bahkan bisa jadi tambah digawe ayem. Mergo tiyang niku kan mboten ayeme kan ukurane mboten akeh titike donya. Nah, mergo atine niku kantil kali Allah atau porsi eling Allah niku kathah napa mboten. Ukurane kan niku. Wa'lam anna bi dzikri ta'ala tadhabul qaswa 'anil qulub. Terus sing ketiga, manfaate nek wiritan iku ngilangno atose ati. Ati sing atos saged dadi berangsur gembung, berangsur alus mergo ngathahno zikir. Logikane pripun? Ngeten. Tiyang niku nek semakin lali karo Allah, berarti kan porsi eling dunyane semakin kathah.
Nah, dunia niku semakin dipikir, niku mboten semakin nurut, tambah pola. Dunia niku semakin dipikir, mboten tambah nurut, tambah pola. Contohnya, enten tiang trader atau tiang sing jual beli saham niku, jual beli saham. Niku semakin dipikir, saham semakin naik turun luar biasa. Utawa tiyang sing ngurusi dodolan apa-apa semakin diatur, bukan berarti regane manut dhek, justru dhek kan kudu manut pasar, nggih kan. Regane wis kaya jenengan lek tumbas ten peken kan rego nduk saiki karo wingi karo meneh kan beda bisa. Nah, itu semakin diurusi, dunia semakin pola. Nah, nek wis semakin pola, ati semakin watos. Atos contoh napa niku tandane napa? Siji kon ibadah angel. Loro nrimo sak nasihat wangel karena pingine engkel-engkelan. Tiang semakin kathah ngurusin dunia tambah pinter ngengkel. Dikandhut yo ora iso ngono. Nek menurut pengalamanku, akhirnya sing digawe pengalaman. Tapi tiang wis atine wis gembuk niku, siji nglakoni ibadah enteng, mboten enten rasa males, mboten enten rasa abot, wae ibadah. Mboten enten rasa wabot males mboten enten. Lajeng terus tiang niku nek pikantuk nasihat, teko sapa wae, babakan apa wae nek iku miturut dheweke tentang dheweke mesti diterima. Karena enten tiang sakniki niku ya sumbunge luar biasa. Nek dituturi sing luwih enom gak gelem. Oh, luwih enom teko aku nuturi aku. Aku luwih suwe uripe timbang kowe. Padahal dawuh Sayyidina Ali kan undur maqala wala tandur maqala. Nek dituturi ku delok sing dituturi masalah apa. Aja wonge sing nuturi. Kala-kala iku enten saged mawon hidayah Allah niku dilewatno saka tiyang sing luwih enom saking kita, saged mawon. Bahkan enten hidayah niku dilewatno saka wong sing dosane luwih akeh timbang kita. Enten. Para wali-waline Allah niku sebagian niku dalam taubate niku saka maling saking begal. Enten seorang ulama niku napa duwe kitab sak warat-arat. Wah, kitabe sak kamar, sak omah kitab nulis wae. Siji perjalanan kitabe niku dibetok, bukune dibetok. Ditumpakno ten ngene napa niku kaya keledai ngono. Kuwat. Terus ten ngene dalem dibegal. Kabeh rombongan iku dijaluki bondo donya. Terus kemudian tiyang sing walim niki wau ditakoni, serahkan barang berharga. Terus piyambake matur, saya tidak punya barang berharga kecuali kitab-kitab saya. Kenapa ini engkau sebut berharga? Ya karena disinilah ilmu saya. Terus begale ngomong ini, apa gunanya ilmu ada di buku, tidak ada di hati? Ngomong-ngomong, kok kaget lho. Rampok begal iso ngomong, mulih niku nuwangis kitabe diwapalno bar ngoten diobong kabeh. Lho karena piyambake oh iya bener ya. Nek terus ilmune nang ndek jero buku berarti kan kita iso lali. Ngandalno buku, memang buku sae, tapi nek bergantung pada niki terus akhirnya kan ilmu mboten nyantol teng ngene manah teng pikiran. Nah, berarti ilmu atau hidayah niku bisa datang dari mana saja. Bahkan ngapunten enten sing pikantuk hidayah niku saka ngapunten saka pelacur. Enten. Dadi enten tiyang niku santri sakjane santri. Dilalah mudhun gunung mulih mondok. Wong jenenge nang pondok ora tau ketemu wong ayu. Metu pondok nang kota nang pasar ketemu wong wayu luar biasa, bahkan naudzubillah iku pelacur. Terus akhirnya kepencut, wong gak tau ningali wong ayu. Diuber pelacur. Aku seneng karo kowe, tresno karo kowe. Jarine pelacur, golekno dhisik dhuwit 1000 dinar nek pengin karo wis 1000 dinar niku sak dinare niku emas 4 gram, wis emas 10 juta. 10 juta ping 1000, berarti 10 miliar.
Nek pengen karo aku golekno duit 10 ming. Wah, akhirnya nyambut gawe luar biasa. Mbok oleh duit akeh digawa nang ngene. Terus pas wayahe kale niku WTS niku wau. WTS ngomong ngene to. Ittaqillah wedya nang Allah. Langsung sacep eling terus bondone 1000 dinar nyopeken kabeh aku tak balik mondok malih. Dadi enten tiyang niku hidayah, ilmu, napa mawon lah. Rahmat saking Allah. Niku dilewatno Allah saking tiyang-tiyang sing ngoten niku, sing mboten kita duga. Makane tiyang nek atos atine niku pilih-pilih, dituturi sing luwih enom ra gelem. Dituturi luwih tuwek, tapi sing luwih tuwek iku memang ternyata penggaweane munggo dheke sing bayarane luwih titik saka dheke ya gak gelem. Akhire milih-milih. Akhirnya dituturi kiai, alah pondokmu cilik ae kok nuturi aku. Akhirnya pilih-pilih ya ngomong atine atus golek alasan macam-macam. Qala al-Hakim Abu Muhammad at-Tirmidzi rahimahullah. Zikrullah taala yurattibu al-qalba wa yuridi. Zikir ten Allah niku saged melemesno ati, nelesi ati, gembukno ati. Fa idza khala an dzikri asabatu kharatun nafsi. Wa naru syahwati faqasa wa yabisu wa tana'atal abdu an ta'ati. Mergo tiyang niku nek pun adoh kali zikir kali Allah, adoh kali lali kali Allah. Maka sing grogoti ati kita niku hawa nafsu, bisikan setan. Isine niku mbur syahwat, mbur nafsu. Sehingga isine niku dadi atos, dadi panas. Dan ati niku oleh pituduh napa-napa mendel. Enten tiyang niku nglakoni dosa pirang-pirang puluh tahun. Napa niku artine berarti hidayah Allah belum datang ke dia? Oh, sudah. Hidayah Allah itu setiap waktu. Hidayah Allah setiap waktu. Mboten ngenteni, Pak. Lek ana wong kate tobat terus dituturi sampe gak tobat ta. Mendem kok suwe. Kurang oleh hidayah. Oh. Ini boleh terkura sebutannya sumum bukmun umjung. Wis picek tuli bisu bisa. Lah hidayah ditutup karpe dhewe. Hidayah teko-teko ndi-ndi. Hidayah niku ngrubengi kita bendina setiap waktu. Tidak hanya tiap menit, tiap jam itu hidayah mesti turun. Contohnya apa? Azan. Azan adalah hidayah to, Pak. Azan bendina kita mboten namung krung ping 5. Musala niki tok azan ping 5. Masjid ngarep ping 5, jumlahno sak kecamatan sini. Kita harus dikrubengi adzan sakmono terus ngarani. Saya belum dapat hidayah. Kupingku cureken manya. Diadzani yang ngono ya ini. Adzan nggih hidayah. Krungu ngaji yo hidayah. Krungu wong wiritan manakipan pontipan wah Pak itu. Dalane hidayah macam-macam. Ningali wong sing iki buka aurat, sing iki nutup aurat, itu kan hidayah. Ningali iki wong iki budal sembayang, sing iki budal mendem, berarti kan hidayah wis. Nah, keng nopo kok rumangsa gak oleh hidayah? Mergo atine watos, atine panas. Mergo diungkepi nggih diserbu kali hawa nafsu, diserbu kali syahwat. Wis gak iso. Nah carane ana apa nek pengin supaya zikir sih, eling nang Allah sih. Nah mangke damu-damu nggih berangsur-angsur tambah gembu, tambah halus, tambah sehingga mangke mlebune hidayah niku lemes, gampang. Makane wong tuwa tuh lek nuturi nek anake sampai buandel zaman biyen nuturi mlebu kuping tengen, mutu kuping kiwa. Mergo atine atos. Saiki tambah nemen maneh, mlebu kuping tengen, metu yo kuping tengen. Gak sempet mlebu berarti. Berarti dituturi wong tuwa ora sempet mlebu mendel. Masyaallah, mangkane luar biasa saya. Wa'lam anna bi mudawamati dzikrillah taala tuhmidul amrad niki. Manfaat berikutnya. Zikir niku saged memadamkan penyakit-penyakit batin. Contohnya apa? Kibrin, kesombongan, ujbin, membanggakan diri, riyain, pamer, hasadin, iri dengki, su'idzonin, su'udzon, hikdin, mangkel-mangkel, dendam, tipu daya,
seneng pujian-pujian niku cara ngilangine kare ngatakno zikir. Mergo wae tiyang niku nek wis ngatakno zikir sampai zikir niku piyambake rumangsa nek apa wae sing lumaku teng alam donya niku dilakokno Allah. Maka piyambake boten saged kepikiran untuk sombong boten saged. Mergo piyambake lho sing berprestasi lho Allah. Sing iso ngene iki lho Allah. Sing dadekno ngene iki lho Allah. Sing maringi ngene iki lho Allah. Terus aku iki gak kontribusi apa-apa lah kok sombong. Aku iki mek wadahe Allah to. Allah nyemplungi jabatan, nyemplungi dunya, nyemplungi sing iseni kan Allah. Ngaku guru wadah. Jenenge wadah iku ngapunten. Diseni lemah yo manut, diseni duit permate manut, diseni tletong yo manut jenenge wadah. Wadah tergantung sing duwe wadah. Nek wadah niku terus didamel masak ya mulya. Ambune masakan-masakan. Nek terus mari digawe bocah cilik, njukuk iwak gatul nang ngene got, njukuk kodhok, wah ambune banger. Nah, tergantung sing nglakokno wae. Nah, tiyang niku nek wis sampun rumangsa ngoten niku mboten kepikiran enten-enten sombong kepikiran. Opane rumangsa ngoten. Wa'lam anna bi mutawakkil ta'ala tanqati wal khawatir aisyatonya manfaat linturi male tiyang kuwi ngatano zikir bisikan setan niku ilang. Salah satunya niku keraguan atas syariat Islam, keraguan atas takdiri Allah, atas rezekine Allah niku saged ilang kelawan ngatano zikir ten kene Allah. Pun kita manfaati. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan Mas.